Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Niki kalih Bapak sinten nggih? Arwan. Arwan. Anu pidalem mriki mawon. Nggih. Niki kan kula tebih-tebih saking Klaten, saking Oh, niki. nggih. Niki kan badhe ziarah nggone Panembahan Bodho niki. Nggih. Nyuwun caranipun, nyuwun ilahipun kalih nyuwun pangertosanipun sejarahipun Syekh Bodho nika pripun. Oh, nggih. Mbah Panembahan Bodho menika asalipun saking Demak. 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 Menika badhe pun dadosaken bupati mboten kersa, nanging mah medal saking Demak dumugi mriki wonten Kauman. Ah, wonten Kauman menika nyiaraken agama Islam. Oh, Ngantos dumugi sedo menika. Berarti cara nek sak umuran ngoten sak bibare Wali Songo niku napa? Nggih, sak bibare Wali Niku pun Songo. Demak pun ngadeg ya. Nggih, Demak pun ngadeg. Niki murite Mbah Sunan Kalijaga. Oh, murid yang Sunan Kalijaga. Nggih. Berarti patah nggih niki berarti Ah, muride yang Sunan Kalijaga niku nyebarke agami Islam ten tanah Jawa niku. Nggih. Dados biasanipun nek kata-katae muridé yang Sunan Kalijaga niku mboten purun mukti. Nah, Contone enten nggih terus. Kula nggih. Ah, Bayat nika dados menika enten Semarang didadoske bupati mboten kersa trima minggah ten Tembayat nika Sunan Pandanaran. Niki aslinipun nami aslinipun Panembahan Raden Trenggono. Raden Trenggono. Nggih. Dados niki nggih wonten penderek-penderekipun nggih sing semare wonten mriki nggih. Nggih, wonten setunggal menika. Setunggal. Nggih. Asmane kemutan. Mboten ngertos kula. Nggih. Tapi niki gampile tedhak turune nggih enten mriki ya. Nggih. Nggih, niki kula matur suwun sanget atas informasinipun nggih, mugi-mugi sedaya masyarakat terutama nggih Jawa niku sami mangertosi dhateng leluhur-leluhuripun. Ah, nggih. Alhamdulillah niki tesih diuri-uri, tesih lestari nggih. Ah, nggih. Matur nuwun, kula nderek bingah nggih, mugi-mugi sedaya dados pelajaran saged mendhet menapa yang sami ziarah ten mriki saged Ah, nggih. mendhet kalian pelajaran ingkang dipun lampahi kalian Panembahan Bodho menika. Nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih. Wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten. Kundur sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mati Rahayu. Di kesempatan pagi ini kita lagi ada di Makbaroh Panembahan Syekh Bodho dan tadi kita sudah ketemu dengan sesepuh sini, beliau asli masyarakat sini yang kulawentah di Makbaroh ini. Dan saat ini kita lihat di layar kaca handphone panjenengan, tempat Makbaroh Syekh Bodho ini baru dibangun dan semoga pembangunannya lancar. Ini karena pedulinya nguri-uri petilasan sini sehingga pembangunan terus dilaksanakan. Monggo sahabat-sahabat yang dimanapun berada, kalau panjenengan semua ke sini, monggo silahkan berdonasi untuk melancarkan pembangunan di Makbaroh Syekh Bodho ini supaya lebih rapi, lebih indah untuk dikunjungi dan nyaman bagi para pengunjung yang datang ke tempat ini. Panembahan Syekh Bodho itu hidup di tiga babak ya, tiga babak itu sebuah rangkaian besar di tiga babak besar di Jawa, dari Kesultanan Demak, Pajang, hingga Kesultanan Mataram Islam. Namun ulama keturunan Majapahit ini beliau tidak melibatkan diri dengan kekuasaan yang ada di zaman kala itu. Dan di sini kita lihat juga banyak yang munajat berdoa kepada beliau. Mengenang jasa-jasa beliau tentunya atas penyebaran agama Islam. Nama asli Panembahan Syekh Bodo adalah Raden Trenggono, keponakan Raden Patah, berkuasa di tahun 1475 sampai 1517 Masehi. Berkuasa di 1475 1517 Masehi. Pendiri Kesultanan Demak, kerajaan Islam pertama di tanah Jawa. Ayah Raden Trenggono bernama Raden Husein, saudara tiri dari Raden Patah. Raden Husein adalah putra Arya Damar, wakil Majapahit yang ditempatkan di Palembang. Arya Damar merupakan putra dari Brawijaya kelima, tahunnya 1474 1498 Masehi, yang menurut Babad Tanah Jawi adalah raja terakhir Majapahit, sehingga demikian Raden Trenggono adalah cucu Arya Damar sekaligus cicit Raja Brawijaya yang kelima. Raden Patah dan Raden Husein dibesarkan di Palembang. Setelah beranjak dewasa, kakak beradik beda ayah ini memutuskan kembali ke Jawa dan sempat berguru kepada Wali Songo di Majapahit, yaitu Raden Patah ditunjuk sebagai Adipati Bintara Demak, sedangkan Raden Husein sebagai Adipati Terung Sidoarjo, Terung ya, Terung Sidoarjo. Ketika Raden Patah mendirikan Kesultanan Demak pada tahun 1475 Masehi, yang berarti merupakan bentuk pembangkangan terhadap Majapahit yang saat itu masih berdiri, Raden Husein tetap berdiri di pihak Brawijaya yang kelima. Raden Patah dan Raden Husein beragama Islam, sementara Majapahit tatkala itu merupakan kerajaan yang bercorak Hindu. Sempat juga terjadi polemik antara Kesultanan Demak dengan Kerajaan Majapahit. Babad Tanah Jawi mengisahkan Raden Husein bersedia mati membela Majapahit meskipun harus melawan pasukan yang dipimpin kakaknya sendiri. Singkat cerita, akhirnya terjadi perang saudara. Hingga akhirnya Majapahit kalah dan perlahan tapi pasti menuju keruntuhan. Kesultanan Demak pun tampil selaku kekuatan baru sebagai kerajaan terbesar di Jawa, menggantikan Majapahit yang sudah diambang tamat. Raden Trenggono, putra Raden Husein, menghindari dengan terjadinya kemelut yang terjadi di dalam keluarga besarnya, yang menyebabkan pertumpahan darah antara ayah dengan pamannya. Akhirnya beliau memutuskan untuk meninggalkan kehidupan istana dan politik, sehingga peralihan pemerintah di Jawa dari Kesultanan Demak Pajang hingga Mataram Islam tidak membuat Raden Trenggono tertarik ikut mencicipi nikmatnya kekuasaan. Ajakan turut mengelola pemerintahan yang datang silih berganti dari tiga kerajaan tersebut selalu ditolak. Ia memilih berkelana untuk memperkenalkan ajaran Islam agar dekat dengan rakyat. Nah, itu sedikit cerita dari Panembahan Syekh Bodo. Dan ini kita lagi di luar, soalnya Pak juru kuncinya juga baru datang. Nah, nanti kita ngobrol-ngobrol sejenak dengan beliau, Mbah Juru Kunci. Nah, saat ini kita bertemu dengan Bapak Wahono nggih. Ya. Rahayu. Ya. Hormat kula, niki kula saking Klaten. Wau sampun ngobrol-ngobrol kalih Bapak Elin terngandap, terus jenengan lebih anu blonjo-blonjo. Niki pembangunan niki sumberipun saking masyarakat mawon apa? Saking masyarakat pengurus Makam Sewu. Oh, ngoten nggih. Pengurus Makam Sewu. Nggih, insyaallah para pemirsa Kang Togo TV, saat ini di Panembahan Syekh Bodo sedang mengadakan pembangunan dan panjenengan semua monggo yang nanti sering melakukan ziarah ke makbarah ini silahkan berdonasi. Nah, niki jenengan sampun dangu, wah, dados juru kunci wonten mriki. Sampun. Nah, dari tahun pinten? 2000. Tahun 2000. Oh, nggih. Iki pengunjungnya nek kathahe dinten napa? Malam Senin Pon. Malam Senin Pon nggih. Heeh. Nah, tolong diceritakne sekedhik mawon ular-ular wonten mriki. Ya, sebagai kunci paringi penjelasan sebagai makam yang mlebet niku Panembahan Bodho. Gunane timur Raden Trenggono. Niku kan aku yang Mojopahit. Nggih, sisanipun muridipun Mbah Panembahan Bodho Sunan Kalijaga. Nah, ingkang menika peziarah-peziarah ingkang mriki niku ya setiap malam Jumat, hariane nek lapanan malam Senin Pon. Oh, Nek ngoten. ruwan malam Senin ning hari Senin ning ruwahe mulane ruwah. Oh, ruwan ruwah. Jadi 20 Jawa munggah hari Senin itu ruwah. Oh, ngoten. Nanti ada arak judang, ana nyadranan namanya. Nggih. Nyadranan. Nyadran nggih. Nah, niku informasi panjenengan semua. Wah, kalau hari haulen apa? Nah, itu mas besok hari Senin anu Pon yang akan datang 2 Maret, 13 Maret ya. Oh, nggih. Hari Senin Maret itu nyadran Makam Sewu pas haul niku. Pas niku nggih. Mm-mm. Nah, itu 13 Maret. 13 Maret hari haulnya Mbah Syekh Bodho. Hari Senin. Minggu Senin acaranya Minggu Senin. Beliau kok disebut dengan julukan Mbah Syekh Bodho itu karena napa? Bodho anu kan dia iki dereng mboten bodoni, tegese mboten bodho ya, ning bodoni lho. Dadi dia pinter ning bodoni. Ya pun versi sing rumiyin kan Joko napa kan pesisir niku wonten gelombang niku kan dikira musuh dheweke, berarti gelombang di samping niku kan kondur kan jumeneng keraton mboten kersa. Oh, ngoten. Ya pun namung seneng niku penyebar agama Islam dhewek niku niku wali Allah. Intinya pun syiar nggih, apa pamrih nggih. Nggih. Nah, jadi pemirsa Kang Togo TV yang berbahagia, beliau itu bukannya bodoh, tapi beliau itu andhap asor. Karena sifat andhap asor beliau, akhirnya beliau dihormati di masyarakat sekitar sini turun temurun nih, Pak ya. Oh, ini supaya Nggih. Soalnya turun temurun kan nggih. Turun nggih. Oke, sekian dulu informasi dari kami, semoga bermanfaat. Saya Kang Togo bersama Pak Wahono selaku juru kunci di sini mengaturkan banyak terima kasih. Semoga menjadi pencerahan untuk panjenengan dan juga kita yang ada di sini. Sagung Dumadi Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambi Pak De. Kuwatir lur, awake dhewe isih dipikir para leluhur. Ngerti urip aja padha ngawur, tetep obah nganggo budi pekerti luhur. Zamane zaman bingung, negarane dadi wak bingung. Para pemimpin wis golek untung, rakyat wis padha lontang lantung. Iki lagu kanggo pemimpin.